blimbing kuwi. Wah, sing menek sapa? Sing menek sapa? Aku tak melem menek. Ayo menek. Ayo. Mbak Adas. Aja matur sumbang Bapak. Laris Mas. Laris Fabiano. Aja matur sembah nuwun Bapak nggih. Nggih. Kaya Campur sari ingkang amijil saking Duko Bandul Tinapan Todanan Blora Mustika ingkang dipun susupi nyanipun Bapak Dwijo Mulyono. Kok ya ngono neh, gumen aku ah. Wis apik ya mumpluk. Ini kok sing kon benakno ya aku barbaran ndek. Iya iya iso balik ora. Gus. Ora iso balik iki ya.
Lah malah Nah, Mas. Nek dikono ndang neh ae gumen iki aku. Piye? Ah, iya ah. Gemes aku. Lah ya piye? Ayo. Lah ya ditambah tari wates-wates. Masuk. Sak Pati sunat jaruan. nanggap aku ya, Mbah. Monggo, ayo. Kaya ngene lelakonku. ayo Kamas joget ora. Datang ketemu. Yen pancen ditinggal. Gawe kena ati Matur suwun Cahayu, kalih lagu sampun Kesel ora? kapiyarsa. Eh? Kesel apa ora?